بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المرضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيتي يكفلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون وقالت لأخته قصيه وقالت لن جاو سوپو أم موسى لأخته مارين دوليري موسى مريم رباني مريم ketika dilarung neng gone Nil ibuke Musa ngendikan teng dulure Musa rupane Maryam qusih qusi nututana sira ing Musa itabi tegese nututana sira asarohu utawa isrohu samene isrohu ing gurine Musa hatta taklami sehingga ngerti sira khabarohu ing critane Musa. Cara Jawa gak tega kan nututi iku terus critane piye faba surah mongko ningali sapa ukhtuhu bihi ing Musa absorot tegese ningali sapa ukhtu Musa ing Musa anjuluben saking panggonan sing adoh min makane tegese saking panggonan baidin kang adoh oleh delok ikhtilasan krana delok sing nyolong-nyolong delok sing curi-curi pandang jadi ikhtilas delok tapi ora ketara perhatekno jadi ikhtilas walu mutai alu Fir'aun iku layas uruna iku ora ngerti sapa alu Fir'aun keluarga besar Fir'aun atau Fir'aun wa malauku anna temene Maryam anna sak temene Maryam ukhtuhu iku dadi dulur wedoke atau dulur wedoke Musa wa anna halan sak temene Maryam iku tarkuku mboten Maryam Isa nggih Maryam dulure sinten Musa wa anna halan sak temene Maryam iku tarkubu, iku neliti utawa ngincin-ngincin sapa Maryam ku ing Musa. Wa harramna lan ngalang-alangi ingsun, maknane haram iku ngalang-alangi to mriki. Wa harramna lan nyegah ingsun alihi ing atase Musa. Ingsun cegah almarodia ing pira-pira wong wedok-wedok penyusu, wong wedok-wedok sing tukang nyusui min qablu saking sedurunge iki sedurunge peristiwane Musa bali ning ibuke qabla roti. Tegese sedurunge balike Musa ila ummihi maring ibuke Nabi Musa. Ae manakna ku tegese ngalang-alangi ingsun ku ing Musa ning kabuli tadimur diatin. Saking nampa penyusuane wong wedok sing nyusui. Ghaira ummihi kang saliyane ibuke Musa. Dadi dalah Musa yang kecil iku nyusu liyane ibuke ora gelem. Falangyak bal mengkora nampa sapa Musa sadya wahidatin ing susune wong suci minal marodi isang pira-pira wong wedok penyusu al mukhdarati kang den hadirna lahu krana are Musa fakorat mengko dawuh sapa uktu hudure Musa dawuhe ngekeki solusi nak gak ana wedok sing iso nyusui anak angkate jenengan kula saged dudono hal ajullukum ala ahli baitin hal adulu ana tanujon ingsun kum isra kabeh ala ahli baitin ing atase ahli keluarga. Lama ro'at wani ngendikan ngono semangsane ningali sapa Maryam khunu wahum. Hana yahnu khunuwan ing rasa sayange alu Fir'aun ali ing atase Musa. Napa jenengan butuh keluarga yakfuluna ingkang nanggung sapa ahlul bait hu ing Musa lakum krana sira kabeh. Bil irdo iklawan menyusui wa ghairi lan yani irdo wa hum utawi ahlu baitin lagu maring we wong kono rasa dirujukno wae lagu maring raja utawa maring Musa wae rujuke bengkale iku nasiku na iku
wong sing duwe niat apik. Manane nasihat ku perkara sing duwe niat apik. Ku jenenge nasihat. Wa fusirat utawa fasarat. Wa fasarat lan nafsiri sapa sinten Maryam. Dhamira lahu ing dhamire lafadz lahu. Ditafsiri bil maliki kelawan raja. Jawaban kurang jadi jawab lagu maring alu Fir'aun. Fa ujibat mongko den turuti sapa Maryam. Diuturuti fajaat mongko teko sapa Maryam bi ummihi lan ibune Musa. Faqa bila mongko nampa sapa Musa sadyaha ing penyusuane ibuke dhewe. Wa ajabat hum lan angqabulihi bi anna wa ajabat hum lan jawabi sapa ummu Musa hum ing ala Fir'aun angqabulihi sangka sebab nampane Musa. Oleh jawab, kenapa orang lain semua susuannya ditolak kok kalau Anda diterima? Oleh jawab, bi anna lan sak temene ummu Maryam apa mar sinten ummu Musa iku thayyibatur rih iku wangi ambune thayyibatul labani tur bagus susune. Fadina mongkong izini sopa Fir'an laha marek ummihi fi irdo'ihi ing dalam yusani Musa. Fi baitiha ing dalam omai ummi Musa. Faro ja'at mongkong bali sopa ummi Musa bihi kelawan ummi Musa. Jadi Nabi Musa akhirnya balik ini ibu'e dengan status dadi buruh penyusuan. Kama kola ta'ala faro datinahu ila ummi. Faro datinahu mongkong balik na ingsun hu'i Musa ila ummihi marek ibu'e Nabi Musa. Kaya takor supaya dadi tenang apa ainuha apa meripate utawa pandangane umum Musa bika iklan ketemu Musa. Wala tahzana lan supaya ora susah sapa umi Musa kina idin nalikane mengkono-mengkono rojatna huila umi. Walita alama lan supaya ngerti sapa umum Musa ana wa'da wa'i saat mulai janjine Allah. Biro di iklan balekna Musa ilaiha maring umihi ku hakun iku hak. Walakin nak karohum tapi ini uti agak yang menuso aina satik sakai yang menuso mulai alamuna iku orang ngerti sopo anas biha dal wakti lan ikhlas janji wali wala bi anna hadhihi lan wong-wong ya ora ngerti sak temen iki wedok wong wedok niku ukhtuhu iku dulure Musa wa hadhihi lan ya ora ngerti sak temen iki wong wedok iku umur ibune Nabi Musa karena artinya satu perempuan yang satu saudara wau sing neliti wau yang satu ibunya jadi hadhihi ukhtuh wa hadhihi ummu. Fama kasa atau fama kusan samingnya. Fama kasa mongko meneng sapa Musa indah. Ono yang sandingi umi Musa. Akhirnya di rumah ibu edwi ila an fatomat. Tumeka yento nyapeh sapa umi Musa hu ing Musa. Wa ajro lan ngelakok noto lan gaji sapa Fir'aun alihai ngatasi umi Musa. Ujro taha ing opai umi Musa. Mereka dianggap, diduga atau dianggap orang lain yang menyusui Musa itu karena anaknya Fir'aun digaji likuliyomen ikut duwe saben-saben dino dinarun di sak dina ya agak tenan sedina itu sak dina padahal dinar itu 4,2 gram bintang 4,2 gram jadi satu hari digaji hampir 2 juta ya kalau 1 gram 400 sedina ini mergo nyusui anaknya apa? Anaknya rojo. Wa akhadat halan ngalap sapa umi Musa ha ing ujroh nyusui anake dhewe tapi yang gaji dikira wanita bayaran. Kena apa ibune Nabi Musa mentolo mbak nampa opahe padahal menyusui anaknya sendiri. Mergo li annaha krana sak temene ikilah dinar iku malu kharobiyen anggap ae donyane kafir napa. Harbi. Mana kena disalam tempel wong fasik wis niati dienggo wong fasik malah dienggo elek dienggo wong saleh. Dadi saleh. Lah anak nasib elek ketularan dadi fasik. Mergo rezeki nek kok wong fasik berarti ra wali, wali kok terkontaminasi. Tapi nek kowe ahli fikih jan ngoten. Kula bolak-balik fatwa teng mriki iki. Paling angel ngadepi duwike wong fasik. Ana wong biasa mabuk, biasa medok. Terus pas sadar salam tempelak ning kowe 200.000. Mbok balekno nak kumat faseke dinggo biaya. Fase. Mbok lebokno weteng mbok diketularan. Fase. Mulane rumus gampang kuwi lho, wis gak ono fakir miskin, gak ono masjid wong ora roh kahanane fase. Mergo nak dipangan fakir miskin tetep dadi halal mergo darurat. Mergo apa?
Tapi kebalikno yo haram, engko kuwatire dienggo kekuatan pas. Mbok pangan dhewe yo haram, kowe ora pati mendesak kiai kok doyanan. Mulane jari bapak niku penak penale niku pokoke cuma sing lebu weteng anak-anakmu dhuwitmu dhewe. Utawa umpama dhuwite santri utawa diung salam templek ngenteni nganti lesu mutor. Nak nganti lesu mutor umpama harame dadi halal mergo wong lesu banget iku paribasane mangan barang harame dadi halal. Mergo napa? Mutor kepet. So, nah saiki wong kok ora mutor permangan tantu, permangan lha iku sing mari haram mergo wis donyane syubhat mangane. Tantu. Lah yo kere ora wali wae. Jenenge kere iku kudu napa? Wali. Ora di dunya dikisap papane. Jebule wong marah zaman akhir malah luwih entek akeh nak mangan. Tibang sing napa? Suke. Dadi gedhe wong mlarat dosa ndukung teman-teman yo kliru wong kelakuane mundhak ngoten. Orang ulin zaman BLT ni, warung-warung tak kata saya nanti ngaji bapak jadi tangger waya BLT ni. Untuk tolong atau saya, saya rado omah. Terus do marung sate mulai kare saya ketahu. Menunggu bapak tak kok, kok ramu leh tu. Niku, pokoknya mangan enak rian mungkin lu yang ada tiga dong. Bujur ni, buk haram no, ibu sakit, buk halal no, yes kelakuan yang ni, yes, ni, yes. Jadi ingat ni masalah malul harbi. Mulai dulu lama itu enggak henti-hentinya ngendikan anggap baik ku penyitaan. Jadi misalnya kados Freddy Budiman duit-duit 1 miliar. Terus dikekno kiai atau dikekno polisi misal. Sajane polisi ini secara hukum syariat boleh nerima uang 1 miliar dari Freddy Budiman. KPK haram menangkap. Cara fatwa oke lho ya. Loh, kowe ojo kaget ngomong-ngomongane. Karena dengan diterimanya 1 miliar di tangan orang baik, berarti ada penyitaan aset yang potensi dipakai keburukan. Paham ya? Tapi kalau itu dianggap begitu betul, uang itu lalu dilaporkan ke negara. Kalau kiai harus dilaporkan ke misalnya lembaga-lembaga sosial. Tapi hukum tetap jalan sesuai aturan, bukan itu menjadi suapan, menyuap, sing dadekno tidak tegas terhadap hukum. Karena kalau Anda tidak menerima, berarti Anda membiarkan orang fasik masih punya uang banyak. Artinya masih punya kekuatan banyak. Jadi memang masalah-masalah itu yaitu tadi. Fir'aun punya uang tiap hari 1 dinar dikasihkan ibunya Nabi Musa. Uangnya Fir'aun itu haram. Nabi Musa ibunya menerima itu. Karena kalau harta orang harbi di tangan mereka tetap dipakai kekuatan kedzaliman. Kalau di tangan kita dipakai kesalehan. Nanti kalau bolak-balik matur, sing mari halal itu soleh. Sing mari halal itu soleh. Saya ini kue soleh tau raya-raya. Tapi kan oleh ngaku soleh. Karena soleh yang ngaku apa? Jadi mantan paling angel gitu. Terus yang Mesir niku gue Al Azhar kadang gitu sumbangan macam-macam. Kanjeng Nabi riyen niku nyurati raja Mesir mboten purun Islam. Tapi ngekei hadiah Nabi kata termasuk riyen model riyen ngekei hadiah Maria Al Qibtiyah. Ini ditampi. Ismail. Mantan paling angel tenggene bab-bab. Kulo niku nanti saat ini kita ketemu pangeran Jimben itu pokoknya anut fatwa sing global ini malah anut fatwa sing didawono ulama global ini malah. Jadi misalnya sama untuk sumbangan ke Amerika atau ke Australia untuk pendidikan buat tolak ya oleh sang kebaikan waroi mbek goblok maksudnya dari segi waroi bagus artinya Anda tidak memakan harta orang haram. Tapi dari segi fikih strategis kamu bodoh karena kalau harta tidak dikuasai orang soleh kembali ke yang tidak soleh potensinya tidak soleh. Jadi itu masalah-masalah yang jadi perdebatan ulama-ulama fikih mulai dulu. Mestinya Anda menerima anggapnya penyitaan kemudian dari penyitaan itu digunakan sesuatu yang pasti baik. Nah, aku khawatir
Subhat yo coba mangan, anakmu juga i, keluargamu juga i. Tapi yo coba lek nunggu tinggu masih ya. Ya pokoknya walhasil lo jauh nafsu yang gak tenang. Buktinya ketika Nabi ngendikan somben umatku itu buka kunuzu kaisar. Kaisar Romawi sing naklukno Palestina itu somben kalah ambek umatku. Ketika ada Nabi walatun fikunna kunuzaha fi sabilillah. Lalu aset-aset itu menjelma atau akan diinfakkan oleh kalian fi sabilillah. Dulu misalnya istana istana putih. Istana Putih itu tentang Philadelphia, sing saat ini dari Jordania. Niku Rian sing buka Umar. Rian antara ini yo Pasrul Bedo. Jadi White House yang tengah Amerika. Niku niru Philadelphia sing tengah Putih. Jordan karena kota Kris. Kristen Rian Nabi istilahnya Pasrul Bedo gedung nopo. Gedung Putih. Berkewonten batu-batu putih tembikin. Intinya dari istana kekafiran, ketika ditaklukkan Umar langsung menjadi misalnya masjid atau tempat ngaji. Padahal semua fasilitas itu dibangun dengan harta haram. Tapi kemudian setelah ditaklukkan langsung menjadi tempat ibadah, menjadi hal yang halal. Kamu gak boleh menyoal ini dari harta yang haram kok ujuk-ujuk dadi halal. Ya serausah ngono. Mereka nak mbok penggel iku kabeh wae Allah Subhanahu wa taala. Kaya Nabi Musa diundat-undat Firaun, alam nurabbika fina walida walabitha fina min umurika. Musa kek wani aku cilik tak rumat aku. Kek tak kowe mangan nganggo donyaku. Pangeran bela nabine, jare sapa wae waeku jare. Jare sapa iku donyane Firaun donyane? Donyane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah padha kira usah takok, kena apa Nabi nak perang menang, kok dunyane wong kafir disita. Iku rak berarti ngerampas dunyane wong kafir. Ya cara lahir kowe wong kafir, tapi hakikate wae Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi kalau tidak menyita malah salah karena membiarkan harta milik orang kafir dan nanti dipakai kekuatan kefasikan. Nah, itu beda mek perang kados teng Syria sakniki. Riyen perang riyen iku enak. Sing Kanjeng Nabi mesti bener, Abu Jahal Abu Lahab mesti salah. Lah perang saiki kan pemimpinnya yo ora mesti bener, musuh ora mesti sah. Salah. Lha iku sing bedakno konteks sekarang sama konteks dulu. Mani Imam Malik nanti ditanggulki. Ya Imam Malik, apakah ketika kita keluar dari imam itu berarti kita bukot orang yang melawan imam? Jadi Imam Malik, nak pemimpinnya koyo Umar bin Abdul Aziz, kowe nglawan yo bukot. Tapi nak pemimpinnya fasik, engko wong fasik rak musuh wong fasik ben kono ben mati bareng dari Imam Malik jare ben kono ben mati napa? Bareng. Karena kudeta-kudeta dalam sistem mulkan guys, dalam sistem kerajaan itu mesti seperti itu. Basar Asad yang mempertahankan kekuasaannya, yang pemberontak juga demi akses-akses politik internasional sing mbok kono niate. Tapi sama-sama kowe ngerasa sahid iki ra jelas bener e, kowe ngerasa sangit ya ra jelas salah e. Nah dhisik perang derekno Nabi enak, Rasulullah mesti bener e, musuhe mesti salah e, penak. Nah tapi nek kowe derekno wong saiki, masuk kiai lah, kan bingung. Musuhe yo salat, kiyaine yo. Kono yo Allah Akbar kono yo. Piye gejese? Terus dadi malaikat, dadi pasit terus piye gejese? Nah kalau seperti itu tidak berlaku ada penyitaan yang menjadi ghanimah atau penyitaan perempuan yang jadi amat itu tidak mungkin karena ora jelas bener ora jelas salah ya. Jadi kados ben sampean roh duduk perkara ini. Makanya beda ketika Nabi kena khitab misalnya fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Harta yang disita dari orang kafir itu boleh dimakan Nabi dan para sahabat halalan tiba. Karena harta ini milik Allah dan kembali ke kekasihnya Allah dan pasti digunakan untuk kepentingan agama Allah. Sehingga meskipun dari orang kafir secara lahir tetap ono khitab wa fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Silakan harta ghanimah itu kamu makan secara halalan. Tapi kalau kita sekarang tidak bisa seperti itu. Kita dekat orang kafir sampai untuk proposal duit, ternyata kita mudahana sama mereka, kita basa-basi sama mereka. Kadang menjual sebagian kepentingan Islam.
ya itu yang mari haram. Tapi nambah balik no, ya mungkin haram juga karena pasti menjadi kekuatan orang. Jadi ya, misalnya ono tukang judi nyalami tembelak kulo 1 juta, Gus kulo lagi kepen waras, kepen ngatur duit jinan 1 juta, terus rata tompo. Orang-orang cuma aku mau ngompo duit haram, baru balik beneran tak gue tombok meneng kan malah repot kan. Nah, si biasa ngelonte misalnya 1 juta tombok beneran rasido, kena tak gue tukun neng, malah repot tuh. Wes tombo aye, kalau nama Mustafa anak gelem tak anak rutin, gak gelem nais, gue bangun jembatan wes bener. Terus pokoknya sementing aja mlebu wetengmu. Sarane ulama-ulama dulu gitu. Kamu nyita itu pakai hukum fikih supaya enggak dipakai orang zalim. Saya ulang lagi, kamu nyita itu niati supaya enggak dipakai zalim lagi. Tapi jangan kamu makan karena kamu takut kemasukan harta nopo haram. Pun niku benar. Jadi sebetulnya kalau betul misalnya ada bandar narkoba memberi uang ke orang kiai atau ke polisi itu boleh nerima. Tapi nerimanya itu diniati menyita supaya ini tidak ada di siklus kekuatan kefasikan. Tentu nanti ada aturannya, misalnya di kepolisian dilaporkan KPK, kalau kiai mungkin dipakai amal baik. Tapi hukum tetap berjalan. Tapi kalau jodaran itu terus haram, nah darah ini haram berarti kamu membiarkan orang fasik tetap menguasai aset. Paham ya? Mulanya ibu Nabi Musa dikei 1 dinar sangka Fir'aun itu ditompo. Karena dengan dipakai ibunya Nabi Musa di gowong soleh, mesti kegunaannya juga soleh. Tapi kalau dikembalikan, nanti berarti dimiliki orang dolim lagi, pasti kegunaannya juga gedo. Faham sih kalau maksudnya? Ini dari Imam Suyuti, wa akhodat ha, kenapa ibunya sinten Musa menerima upah dari keluarga Fir'aun, padahal upah ini pasti dari aset keharaman. Mergoli annaha malu harobiin, karena itu dunyanya wong kafir harbi. Kalau dikembalikan berarti menjadi aset atau kekuatan keharobian, kekuatan kefasikan. Jangan paling angel begini babak kemana kita itu duwe nafsu. Kita itu paling repot tu mari duwe nafsu. Kumpul wong ayu sahwat, kumpul wong elek nenyek, jangan serempak manusia. Duh sotok, ya podo gede ini. Kue sahabat be uang orang bujumu yuk duso tenang. Kue nanyak uang untuk nama tu yuk duso tenang. Ayo repot. Kumpul uang suga ke tomak yuk duso. Kumpul uang cilik nyepelek no. Dengan kumpul rukun yuk orang duso nunggu. Yuk orang gede, orang cilik. Tomak yuk orang di duwe, darah ni melarat awak ilmu. Jadi sama, jadi sama. Ini ku buatan yang tentu sana belas. Ini ku masih aman, pokoknya ini aman. Mungkin kalau pikir, tak ngancana Mustafa cek rawan duso. Uang ketemu semangat ngenyek. Jadi wis menarik kok lagu dinyane iku. Iku rawan dosa ngene. Jadi ketemu uang sing semangat. Secara Jawa lahirnya gak dikalungi napa? Usus. Jadi wong Jawa nak lahirnya dikalungi usus ben anger wong napa? Seneng, anger gak kebulet tenan. Iku hebat Imam Suyuti. Jadi dianalisis kenapa menjadi halal karena li annaha malu napa? Harobi. Terus cerita kedua misalnya Nabi Ibrahim. Kabeh nabi ku ana khilaf. Ning rumono tenan iki kula nembe tertarik ngendikan fikih sing nate didhawuhna para ulama-ulama. Imam Bukhari niku gadah bab ning akhir kitab Bukhari jenenge Kitabul Khilaf. Napa Kitabul Khilaf? Khilaf iku rekayasa hukum. Ya khilaf niku apakah khilaf itu boleh? Jawabnya Imam Bukhari kowe ora usah takok oleh ta ora kowe tak critani ngono wae. Mengudik ni orang isong analisis itu karena manusia punya nafsu tapi duit kecerdasan. Jadi sobo bodoh ni Nabi atau bodoh ni Nabi Ibrahim ni bodoh ni ke bodoh ni orang apa? Onok raja neng kawasan Palestina, niku raja maniak perempuan, angger wong ayu ditangkep. Orang ngono kirim mata-mata khusus ngawasi wong ayu sing melintas neng daerah kerajaan ini. Anak elek kon ngebarno, anak ayu kon. Wes kondang kok oleh dise iku wong maniak perempuan iki kan. Suatu saat Nabi Ibrahim liwat ambek Sarah. Sarah ku ayune ra karuan. Ayu-ayune wong Palestina nggih Sarah. Mergo mulai riyen jan Allah di sunnah Nabi mesti bojone ayu. Terus kiai bebo niru, tapi yo kadang ana sing kesampaian ana sing ora. Nggih, dadi ku kowe nek dadi kiai ku yo sajane cara sunnah iku.
bojone ayu sajane tapi ku hukum ya hukum iku ya kalah mek takdir paham hukum kalah mek takdir ya mok sajane ngono sarah ku ayu-ayune wong wah pengawale seneng mergo berhasil ngentukno raja wong wedok napa ayu bareng lapor raja lakot marot fimul kika imro'atun hiya min ahsanin nisa ini melintas seorang perempuan yang tercantik si tangkep yang tangkep Nabi Ibrahim dicelok takoi merajani man hiya dia itu siapa Ibrahim itu pinter Nabi mesti cerdas nak muni bojo ini mesti dipateni karena problem yang cantik itu pasti nak di bojo bojo ini itu problem makanya mesti nak aku bojo ini dipateni hiya ukti itu dulurku oh dihormati aku di dulur aku uang nanti dulur ayo mesti dulur Sarah protes Nabi juga bodoh nih jadi pas omong-omongan orang itu Nabi kok bodoh nih orang fawawah ma'ala wajil arti man aslama huiri wa huiruki saat dunia yang Islam aku wedok fa'anti ukti fil Islam aku dulur kuning tapi tetap bodoh nih ini dulur dulur mati Nabi bro bukan di dulur ayo bareng Sarah pe dikeloni raja wau njen keramat terus salat tiap ape menyentuh niku tangane raja jimbe sampai berkali-kali. Lah raja iki seraja geblek tenan. Bareng berkali-kali reso menyentuh Sarah terus tangane jimbe salah iku jimbe. Oleh nyimpulo kok ngene mbek pengawale. Pengawale don setan puterno aku. Mbole nyimpulo ora wernene ora roh keramat ora roh kecisan iku setan kok mbok. Wis bebas bebas. Bareng bebas malah Sarah itu dikai hajar sebagai kompensasi ini dikai sinten. Dikai sinten. Yo. Saiki pertanyaan iki kudu ditampa. Nek ora ditampa berarti hajar kekembali didikan ala kafir. Nek ditampa dididik ala Ibrahim. Paham kan yo nek ana wong rodo ayu seneng kowe kudu mbok tampa. Nak kafir ya, warga nak ora mbok tampa dadi tetep kafir. Tapi nak mbok tampa nasibe luwe elek. Ya wajib mbok tolak. Mergo zaman ora mbok bojo apik, mbok bojo tak bah. Elek, ya koyo ngono hukum ku ya. Paham ta maksudnya? Ya paham ya. Lu tenan iki hukum ya. Ya mulane ya ana cerita. Dadi nabi ya kadang bodoni, tapi bodoni ini nabi ku minta fi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Nah perlu bodoni ya bodoni, tapi bodoni pinter wae. Terus ana ulama darani hakikate ini ora bodoni tapi tauriyah. Tauriyah itu melafatkan satu kalimat yang bias yang lawan bicaranya mengira iya padahal tidak. Lah iku koyo wau wahum lahu nasihun. Dulure Nabi Musa itu ditakoki, "Lho kowe kok kenal? Kok iso milihno cah wedok sing kenek utawa sing dicocoki susune mbek sinten? Musa. Jangan-jangan kowe iku keluargane wong wedok iku." Sakire dene maksudte lagu iku orang itu pada keluarga Fir'aun loyal. Jadi dene maknane lagu iku kepada raja. Paham nggih? Ora kok lagu kepadamu Musa. Padahal pertama maksudte lagu ya Musa. Orang itu pasti punya niat baik lahu maring Musa bareng. Kok kamu tahu kalau dia punya niat baik sama Musa? Jangan-jangan kamu keluarganya. Ndak lahu maknane uning. Raja, lamulane. Kaya kowe muni saya mencintai dia. Wong wit bojom curiga. Dia ku sapa? Padahal pertama dia maknane cah wedok. Mustafa tahu dia ku sapa? Allah. Mergo dia ku. Mergo nak wong wedok masalah kan. Terus menculot. Sopo maksudmu? Ya maksudnya dia. Lah aku mulai dhisik ku ya do pinter bodoni ku anjen kuno. Nggih dadi bodoni ku napa? Lah bodoni sing elek ku nak ngakali pangeran. Iku mau wong Yahudi dilarang berburu dina Setu. Akhire ndekne gawe jebakan jaring dina Jumat. Angger iwak wis mlebu ra iso bali. Jupuke dina Ahad. Dadi gawene Jumat. Ora jipo. Aha, sementing ora setu. Pangeran dijak khilaf-khilaf to kok. Apa pangeran tetep ra gelem diakali ra gelem. Tapi nek padha menusane oleh akal-akalan oleh asal Mas Aslah. Jadi oleh misalnya wong nyangka Mustafa wali bendo takzim. Daripada disangka wong elek wis udo, nak nyangka
wali. Tapi nak nyapa wali keduluran yo keberatan yo pokoke ora ngono ora ngene penting dadekno wong napa Gusti. Ngancar wong kuno kan ngono. Jogeman nyepelekno pengemis iki sowe Nabi Khidir. Sakjane sakake Nabi Khidir. Wong kok nasihat wong kuno-kuno ora jogeman nyek pengemis nak menawa iku wali utawa nabi. Sakake mek Nabi Khidir apa sine. Tapi barokah paham iku nak ana wong pengemis wong terus nyepelek nomor go wedi nak Nabi. Lah Nabi Khidir gak duwe 200 rupiah apa. Tapi lumayan niku ketimbang muni elek terus nyepelek no. Wah. Ya wis mau akal-akalane wali-wali dhisik wis. Tapi kok akal-akalan apik. Ya wis mau mulai dhisik wong kudu nganggo akal. Mana ger wong kusyuk ora pati dhe akal. Wong kudu beling sithik-sithik. Mulane ulama mesti ana belinge mergo diwarai khilaf. Diwarai napa? Khilaf. Khilaf iku akal. Kabeh nabi yo ngakali nak ngadepi wong kafir. Bu masyhur. Sama tak ceritanya ini benroh tenang. Perang Ahzab itu perang yang enggak mungkin dimenangkan umat Islam. Jadi perang Khandaq. Perang apa? Khandaq. Ahzab itu jamaknya Hizbin. Hizbin itu pasukan. Kalau Ahzab beberapa? Pasukan. Ini rumah tenang. Mekah dok Medina itu 460 kilo. 460 kilo. Kaya apa aduwe pakai unta? Nabi dikepung wong kafir Mekah, Nasara Najran, Yahudi Bani Quraidah, mbek Yahudi Bani Nadir. Ada empat kekuatan besar sing mau menghancurkan Nabi. Lah Nabi yo Nabi mati wis dianggap biasa dari Nabi tenang. Gimana kalau menurut Anda kita ngadepi Ahzab? Saya ingin rebukan sama Anda, sama kalian. Walhasil dari Nabi mati yo wis enteni ning omah. Walhasil tersamaan Al-Farisi usul supaya dibikin Khandaq. Khandaq itu satu parit luas yang ukurannya jaran terbaik tidak bisa menculot. Nabi ya setuju, masuk akal setuju. Bareng sampai hari ke-16 nopo 26 sudah berhari-hari dikepung wong kafir. Bani Quraidah dengan Nabi itu hanya berjarak sekitar 6 kilo, enggak sampai. Ingat ya, hanya sekitar pinten? 6 kilo. Mas'ud, Mas'ud bin Nu'aim. Nu'aim bin Mas'ud. Nu'aim bin Mas'ud itu pun Islam. Dia itu teman dekatnya orang Yahudi, ya teman dekatnya orang kafirku. Marah nih Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, keadaan begitu buruk bagi Anda. Anda dikepung berhari-hari tidak bisa keluar dari Khandaq. Dan saya ini sudah masuk Islam tapi enggak ada yang tahu kecuali saya dan Allah. Jadi Nabi yo sapi iki ora usah ngetokno Islammu. Kula akalane ya Rasul, yo nak akali yo ora apa-apa. Nawani dhe jenenge Nu'aim bin Mas'ud itu tukang akali. Ya Rasulullah, kula akali nggih tiyang-tiyang kafir. Iya. Nabi ngendikan iya, iya perang ya akal-akalan jadi Nabi. Final harba khid'ah. Jadi perang ya akal-akalan. Tenang. Pertama itu marani sapa? Marani Abi Sufyan. Zaman itu Abi Sufyan cek kafir. Abi Sufyan bapaknya Muawiyah. Nggih bapak Umi Habibah sing digarwa sinten? Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ya garwa anake Musa Umi Habibah putrine Abi Sufyan. Dulur ipene dulure Muawiyah, Nabi ipene Muawiyah. Sayyidina Ali mantune Nabi, Muawiyah ipene Nabi. Ada kowe ada bela Sayyidina Ali anti Muawiyah lemang sama awake sapa ngipine jeneng aneh-aneh muni ra melok-melok malah penak gua mergo ra paham mergo bias pokoke muni ra melok-melok. Abi Sufyan diomong ngene, ya Abi Sufyan, kamu tahu kan saya ini orang yang mencintai Anda, ya saya ndak akan curiga sama kamu. Uang kudu di utek kowe ku goblok tenan goblok piye Anda ini yang cerita ke siapa orang Bani Quraidah dulu. Raja Bani Quraidah itu ngomong, kowe kok nganti wani perang perkara nomor saya didukung orang kafir Mekah, mereka semuanya kesini dan perang ini pasti kita menang karena nggak level jumlahnya ada banding. Raja Bani Quraidah itu ngomong, kowe walem goblok kowe, goblok kowe orang diaturan, goblok kowe yang pantas. Tapi ya, wong-wong itu nak berperang menang terus mulai, nak mulai kita tetap tanggani Muhammad dan poro kanca-kancane Muhammad, ashabu yo konco, mesti dendamnya uneng kowe. Jangan-jangan iya. Karena orang Mekah itu 460 kilo. Mereka ngeluruk ke Medina. Setelah perang menang kan mulai. Dendamnya Muhammad dan teman-temannya pasti ke kamu. Mulanya itu dia kali itu. Kok juga belum? Wah kurang ajar Abi Sufyan jadi raja sih. Bani gue. Bani itu siswa itu dino akad. Dino setu. Dia ngerti. Jadi bodoh ini Jumat siswa itu. Setu. Moro Abi Sufyan. Kowe iku diakali tok mek wong-wong Bani Quraidah itu. Ndekne rawani perang menyerapati niat.
Mulane dulur-lur, agak jelas akhirnya. Jadi Abu Zuhri, iya, angen-angen ra jelas. Nak pancen niat perang terang, sesuk gak perang. Nak pancen gelem yo loyal tenan, nak ora berarti pecundang. Yo, warani Abu Zuhri warani. Wah, ra jelas sesuk perang. Wong yo ditersing, sesuk iku setu. Hari yang kita hormati itu gak ngregani agama, itu karan dhewe. Barokahe diakali sinten nu emben, Mas. Jadi ngakali iku yo penting. Tapi ora usah diwarai, mergo wong-wong wis pinter. Mulane ulama tetep ora perlu ngelegalno ngakali, mergo ora usah diwarai wis do. Cuma dasar wong ora saleh ngakali ini ganggu kepentingan dunya. Nek wong saleh ganggu kepentingan agung. Tapi gak mungkin kita ngajari ngakali wapek cung. Kan ora mungkin. Hukum ya kena diakali. Ben ape di wedhus 40 kepengin ora zakat. Setahun kurang sedino 11 itu. Kuto dalu ora wajib mergo mok 30 song. Tapi jare pangeran sampean sing jenis ngene iki mlebu ning neraka diadahi to. Terus dilebokno neraka. Ora takoki lho Gusti salah saya apa? Enggak salah. Saya juga enggak masukkan Anda ke neraka. Mau nglebono to. Kowe ngakak. Akal-akalan mbek pangeran tetep menang. Lane ngakali sing ra oleh ngakali napa? Pangeran. Napa do menusane ya ora. Asal kanggo kemaslahatane aku. Iku riyen ya dadi Nu'am bin Mas'ud iku sahabat sing diolehno Nabi ngakali. Mergo perang mesti akal. Akal. Kaya Rasulullah badhe hijrah saking Mekah teng Madinah. Niku misale Madinah itu Banyumas. Niku Nabi mlayune ning arah Surabaya. Akhirnya musuh-musuh itu ngejar ning arah Surabaya. Padahal Nabi arahnya moro Banyumas. Jadi Nabi mencitrakan seakan-akan tidak ke arah Madinah, nggak ke arah nopo Madinah, tapi ke arah perbalikan. Padahal Nabi menuju Madinah. Nabi secara lahir gak ngakali. Andai kan Nabi gak ngakali, mungkin sudah dikejar malam itu. Nabi badhe miyos, ya maca donga, ya nubuah. Sayyidina Ali kan nganggo kemule, ben wong kafir fokus nganggep Nabi masih di situ. Ternyata Nabi sudah keluar, bareng wong kafir gerginceng, oh masih, dinceng nek, masih. Bareng esok didelok jebule Sayyidina, iku ngakali to, ya ngakali. Lah saiki wong saleh iku wong paling ra pinter ngakali. Ngakali bojone lho ora iso. Wayah ya konangan, kere ya konangan. Kekurangane ya nah iku sinalillah wa inna ilaihi raji'un. Budine wong saleh ya pinter. Nah. Kaya kiai-kiai kan pinter gak kali bojone mbok lunga. Sawangane kan duwe aktivitas. Padahal wong dolani kanca-kancan. Wah, curang. Ya tapi ku luwe apik dibanding omah tukaran atau silatur. Lah anak bejo ya untuk rezeki, anak bejo ya wis. Ya ku yo ngakali tapi ngakali apik. Abu Bakar ge sami, masyhur. Abu Bakar ketika nggawa donya akeh niku agahe niku utuh, abi ku khafah niku utuh. Ditakoki mbek bapak ya, kar Abu Bakar donya sak menake mbok gawa iku sing mbok sisakno kanggo keluarga niku opo? Kantong sing biasa dicekel bapake ora digawa. Padahal isine wis watu, dicekel-cekel. Ya nekne ra bodho sing mbok tinggal napa iki sing kula tinggal. Ya wis akhire bapak ya wis nak emas sing akeh iki. Padahal digawa ijek. Mbak Arani ngakali ya orang muda ini mau ngomong niki sing kula tinggal kan orang muni niki sing nyukupi. Namun niki sing teng kantong niki sing nyukupi keluarga keliru wong watu kok nyukupi. Tapi nak muni niki sing kula tinggal pancen ditinggal wong pancen ora wong watu kok digowo. Tapi aja terus nol ya bu. Makanya tak cerita nih yo. Jadi uang itu kudu ono cerdas. Umpama Nabi Ibrahim muni iku napa? Bojone mesti dipateni. Mergo wong ayu iku probleme bojone. Kaya cerita-cerita pendekar anak ana sinden ayu mesti dipateni mbek raja-raja mergo bojone. Dhisik cerita dhisik raja-raja dhisik wae ra sapa ya ra. Ora usah tersinggung. Nyon senam kok GR. Iku cerita kuno ora cerita saiki ya. Dadi Nabi Ibrahim muni sinten? Niku. Lah padha Sayyidah Maryam ibuke sinten? Dulure sinten? Nabi Musa, anak ibu Musa rata-rata lama ada yang jenenge Yohanit. Niku ibu sinten Nabi Musa. Wong diarani Asia wong padha ora KTP ini sebab kono. Pokoke jeneng-jeneng wis khilafe kata. Idulure sinten
dulure sinten? Musa. Iku lek ngomong ora kok muni ngene, saya tahu ibunya sehingga pasti susunya diterima. Oleh muni bulet. Saya tahu keluarga yang susunya cocok dengan kepentingan dia. Bareng orang itu didatangkan ternyata cocok tenan. Mulai curiga keluarga Fir'aun, jangan-jangan ini ibunya, ini saudaranya. Kok kamu tadi muni cocok dengan dia, maksudnya cocok dengan yang diinginkan Fir'aun. Padahal dia pertama muni dia maksudnya Musa. Tak wae. Jadi ilmu ngakali ono silsilah. Paham ya ilmu ngakali ono napa? Ya semua ono pengen ngono ngalim ya kudu ngakali, tapi sing ngakali sing apik. Misalnya kalau ngalim terus kulon ketok seneng terus. Kok nak rapi ketok seneng sampean mungkin terasa. Kurang apa nih Gus kok ketok ngaji kok ngeluh, malah repot toh. Akhirnya ketok ono seneng. Jebule diparingi pangeran seneng tenan. Mana kira usah ada ngaji, gue nangis gini-gini. Malah umatmu kepikiran, gue mikir apa, gue nangis. Iya, nak mikir dosa ini. Dan aku misalnya mikir dosa, guru jadi dosa ini akhir. Malah repot. Terus biasa, itu aneh-aneh. Paham gitu, terus ilmu ini ku kata. Ya ilmu ini apa? Lah pangeran nak ambek wong soleh, itu nak ngakali di bilo. Wong pangeran. Ya lah wong pangeran. Nabi Ayub niku wong soleh. Wong soleh dicoba pangeran nanti sugih jaya jatuh terus gudiken. Jarine terus dibuak ning pojok napa? Kampung. Sampai wong ku mak mambu jarine tapi nah, niku ora wajib percaya tapi nganti gudiken. Ahli sunnah itu menolak cerita sampai berlebihan. Sing jelas lara lah. Lara dikucilkan. Itu sing mujma' alai, tapi kalau sampai gudiken terus jari apa uget-ugete di resiki kok dibalek nemen mergo kuwatir apa? Nentang kodok, kodok. Tapi cerita-cerita di kitab sampai seperti itu. Bujuri Nabi Ayub, ayu-ayu ini uang. Baleni malih. Mereka kabe Nabi, itu bujuri Ayu. Ya mesti rambutnya api. Jadi di sini bakas bujuri Nabi Ayu, nganti ya rambutnya api. Orang-orang bujuri Nabi rambutnya keriting, kerul, betul. Apa api rambutnya? Laniku ketika bujuri diasingkan, Nabi Ayub nopo? Kan dok ini kok ida loh ya. Kabeh nabi kudu nek ayo. Ayo utawa tau di boyo ayo. Ya ora ana tau barang kono. Rambute sae. Tiap hari iku ndekne nutu kerja nggo biayai Nabi Ayub. Paham ya? Suatu saat khilaf kerja iku wis ora iso. Delala anake raja iku seneng rambut pasangan. Dituku larang ana rambut pasangan, terutama sing apik. Satu-satunya jalan bojone Nabi Ayub adol rambut mahkotane. Mulane aku tak bakal yo ayu yo rambute apik. Regane larang. Tapi resikone Nabi Ayub budiken lah, di bojo gundul yo ora seneng. Paham lah yo repot. Mulane ki dadi wong alim ben roh crito iki paham ya, mulane wong ojo kotok nemen-nemen. Didol. Bareng didol untuk duit akeh Nabi Ayub ya menungso ya curiga kowe iso nduwe duit akeh iku piye wong kowe ra merga cerita iku mahkotane rambut didol putrine raja sing seneng rambut palsu mergo rambuté elek pangeran ya wis desain ngono putrine raja ben rambuté elek ben tuku muga didesain putrine raja rambuté apik kan ya ora tuku utawa bojone Nabi kok keriting kruwul ya ora payu lah ya mlane ora ana cerita bojone Nabi kok keriting kruwul paham kan ya dadi iki kudu ro tapi kowe ora usah maksa di bojo ayo ngkira Nabi kan ngono dadi ya wis ora tampa tedirmu ae sampai nyesal mesti tampa sampai nyesal ditu Nabi Ayub duka duka ngamuk demi Tuhan, nak aku mari kita bedeti ping 100. Uang kok orang nurut aku melarat siap nabi. Tapi dari bojone aku yo dolim roh bojoku gak mangan kok orang duwe ikhtiar. Ikhtiar nabi yo ikhtiar bojone nabi tentu yang halal. Uparpane adol rambut ning gone cah wedok. Sing haram kan misalnya adol diri atau iki adol rambut ning cah wedok. Rambutnya ya kena didol mergo ora keriting, paham kan ya iki Pak Bolan kala iki. Rambutnya ya kena didol mergo ora keriting. Paham. Wes wala-wali zaman sabare Nabi Ayub diapresiasi pangeran. Diparingi mari. Diparingi mari dekne kadung sumpah kudu tetep bedheti bojone ping satu. Allah gak terima, piye-piye sumpahe Nabi Ayub ya salah. Meskipun cemburu, dia kan terbawa cemburu.
Wong kok dibojo gundul misalkan kan ya ora enak. Nak bojomu ora gundul seelek iku ora masalah. Akhire pangeran nyatane ngongkon ngakali. Apa bener ro bojone Nabi Ayub direwangi ngono demi sinten? Ayub. Nak dibedhai tiping 100 kan enggak fair, orang baik punya niat baik kemudian harus mendapat hukuman. Itu enggak fair. Ayub sebagai nabi nyulayani janji juga enggak. Jari pangeran Nabi Ayub diwarai. Ngene lho yo gampang. Kowe gawe bedhetan 100, taleni. Terus sabet kopisan anggap peping 100. Piye ge jajal. Pangeran yo marai. Nabi Ayub oke ditakoni. Mulane wa khud biyadika dikhsan fadrib bihi wala tahnas. Inna wajadnahu sabira ni'mal 'abd innahu. Wa khud biyadika dikhsan. Yo ngene ae. Kowe gawe, kowe mau niatan bedheti mbek apa? Misale mbek sapu atau mbek apa jenenge? Sodo. Ping pira ping 100 ya wis gawe sodo 100 ditaleni dibedhet to pisan minangka anggape bedhet ping 100. Ngene kadang wong toreko ora ndak niru iku. Muni wiridan ping 10 iku tas peser bar. Atek to. Nah ngono ya akeh tunggal. Aku dhisik ora percaya. Kok ono wong wiridan suwengi 10.000 bare tak delok. Ya, tapi aku wong alim yo duwe sanate yo ro. Wah, yo. Ngono iku yo ana ilmune. Pak ngono iku yo ana. Ya sampeyan nek cetak kok. Lah kok jenengan ngakali kula ta ora yo ora ro. Sokoe ngono. Nek iku nunjukno ngakali kadang yo dibenero pengiran. Iku ngakaline Nabi, ngakaline Nabi Ayub warane. Warane pengiran. Akhirnya Nabi Ayub yura melanggar sumpah, bojone sing mestine ora salah, yura perlu untuk berdetan ping satu. Wodo penai. Rambut dukul na ya ayun na kenung dasare wis ayu. Tapi nak rambut keriting dukul kan keriting meneh. Lah yang mulane balena ora ana critane Nabi kok bojone elek. Lah wong saleh iku ya bojone rata-rata ayu. Qabil nganti mateni Habil mergo iri, Habil wis saleh bojone. Ayu. Iku nunjukno kunane kuno iku anggar kiai wong saleh rata-rata bojone tapi iku mok hukum nggih nak takdir paham gitu beda takdir iku lha wong nak napa takdir iku mlebu swarga paham gitu nak napa takdir mlebu swarga wis tampa wae ben mlebu napa swarga aja kok terus yo duwe bojo ayu Gus tapi yo duwe bojo elek ora iso gak kuat. Jadi tak warai yo. Jadi kena opo kadang Nabi dunia mangan dunia ni wong kafir. Iku khilah. Jadi ini opo khilah. Bentuk penyitaan. Iku khilah dari menyita potensi itu dipakai kekuatan kekafiran atau kefasik. Faham ya? Jadi misalnya orang fasik apa nembak wong. Kau ngerti gawa senjata. Rukin wajib nyolong senjata itu. Orang kok mungkin wajib. Mergo nak rati colong, dinggo kedoli, kedoli. Nah tentu supaya Rufin gak kriminal gampang tuh dilapor polisi. Pak saya tahu betul orang itu punya niat membunuh kiai itu. Padahal kiai itu orang baik. Tolong ini tak sita wajib. Karena dengan dibiarkan berarti membiarkan potensi itu terjadi. Paham ya? Tapi kayak bariki rasa terus nyolongi di sing potensi fasik tak colongi. Mana Cina di mobil tak colong. Nak tangguh aku gue pengajian nak ikut di luar. Ya kasus agaknya kasus. Orang kondisi aku Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah. Ila saya ki wong kafir di dunia mergo mergawe, kiai ini nyita mergo kesuwen larat bosen terus nyita. Motive gue rakok nyita bosen larat. Yo repot nak ngono yo repot. Mau zaman akhir lah kena tiga asal zaman Nabi, kalau Nabi mesti bener, musuh mesti salah. Jadi pangeran itu kondang tenan. Jadi kadang Nabi serang ngakali, diwarai ngakali. Mau kayak Nabi sinten? Ayo. Wa khud biyadika dikhsan fadrib bihi wala tahnas. Wis ngene yo kowe tetep nuthuk bojo ping 100, tapi ora usah bedheti ping 100. Cukup lidi 100 bundeli terus bedhetno pi. Anggep ae ping 100. Mane maca tasbih ping 10 wis fer. Pasirku. Baru semedi aku. Mau bos, cari wiridan empon cepet, boleh carane ini pun. Serarah nanti bos, saja melo-melo. Panjang sampai saat ini jadi perdebatan ulama. Tapi sekiranya sampai melo-melo, gue kesana ulama.
Nggih, yes, urusane napa? Ulama. Jadi akhirnya Sayyidah sinten? Sinten Maryam sing dulure sinten? Musa. Ya gawe kata-kata bias, tak tunjukkan keluarga yang susunya itu baik. Orang kok muni tak tunjukkan ibunya, karena kalau menunjukkan ibunya nanti akan menjadi masalah. Tapi kira usah ngono kan, ngono rodo aju terus kok rono kan? Niki kesemucal niki kesbina, apel dia cari bina. Wong nara soleh tetap keliru, mereka gelagatnya wes sahabat toh. Tapi asal ni cai songela. Iki ora apel tapi dobo bina. Bina opo. Soalnya wong nara soleh itu mencurigakan. Jadi faham, jadi kata cerita. Napa fatonae kecerdasane para nabi. Kados wae nabi ngolehno sinten Nu'aim bin Mas'ud nglakoni rekayasa sing dadekno wong kafir kocar kocar kacir. Kula terus nangge. Wa akhadatha li annaha malu kharabiyin. Fa atat bihi Fir'aun. Li annaha malu kharabiyin. Fa atat mongko nggawa sapa sinten iku Musa bihi kelan Musa Fir'aun ing Fir'aun faturabba mongko den rumat fatarabba indah utawa faturabba mongko den rumat sapa Musa apa ibuke Musa lan Musa indahku ana ing sisine Fir'aun dadi barang wis gedhe fatat mongko gawa sapa umum Musa amen kiliru wae umum Musa bihi kelan Musa Fir'aun ing Fir'aun barang wis gedhe iso napa mau kan disusui sampai nopo disapai, bareng disapai sesuai perjanjian dikembalikan. Lah gara-gara dibalik no kesane ibu E, aku bener-bener gak ibu E, nak ibu E kan gak tega dikembalikan. Nah ibu E Musa ya bebo orang anak E ini gitu, anak E jenengan tak balik no. Tambah yakin nak Fir'aun ada hubungan dah darah lagi-lagi yang ngakali. Tapi Nabi paling pinter ngakali Nabi Sulaiman, wes juara kan. Oh juara ngakal itu. Tapi wong nabi bener, itu kan masyhur itu. Ada dua wanita kembar, dua anak yang masih kecil, sehingga anaknya itu ya kembar. Karena tak cilik raine kan gak jelas. Misalnya cilik Rogen mbek Mustafa kan padha imute. Misale to. Saiki wis ra iso kebayang. Wis gak blas wis gak imut blas. Amit-amit kan. Nah itu cilike kan padha imute misalnya Rogen mbek Mustafa. Ketika yang satu dimakan apa? Dikun serigala atau macan. Sing kabiro niku sakjane iku selamat anake. Walhasil sing sitok mengklaim yang dimakan tuh anak kamu, anak saya selamat. Wes melapor ke Nabi Dawud. Dawud itu bapake sinten? Sulaiman. Nabi Dawud wong lugu ketika ada penjelasan yang meyakinkan ini anak saya yang dimakan anaknya ini. Berarti ini anak saya. Sampai Nabi Dawud, ya sudah enggak apa-apa. Selesai. Bareng metu dari kerajaan. Pas itu Nabi Sulaiman umurnya cek 13 tahun. Jari Nabi Sulaiman, gimana keputusannya di Kekno Niki? Jari Nabi Sulaiman, kalau saya hakimnya keputusannya tidak seperti itu. Nabi Dawud dengar komentar Sulaiman. Nabi Dawud sudah mendapat ilham bahwa anaknya lebih pintar timbang dia. Ya sudah, kamu jadi hakimnya. Akhirnya, supaya adil, anak ini mau saya potong jadi dua. Ya, pedang betul. Pas sampai dipotong jadi dua, yang satu jerit-jerit, jangan. Itu anaknya dia. Tapi jangan potong. Akhirnya sing nangis jerit-jerit diputuskan ya berarti ke ibu e. Mosok ana bocah apa dipotong wong tenang ae oh mbok elek iku. Nah, dia manfaatkan psikologi seorang ibu sejati. Ya sing sitok tenang e. Berarti sing tenang e kan muni potong karep mengko ora anakku ae kan. Artinya Nabi Sulaiman ngakali to ora. Ngakali karena dia sebagai nabi tidak mungkin motong betulan anak. Kata si tahu ini lah, Bu Hanifah ngakali setan itu yuk, penting. Kalo anak TV-nya pas ngaji akad sore cerita, kalo mau kitab, ini itu kitab tenang. Ada uang kehilangan emas, jadi uang itu kedonyan medit, emas itu dipendem, di sini rano berangkas, rano. Bareng ada lali nengdi. Tako Abu Hanifah, ya Abu Hanifah, kalo ini mendem emas tapi lali. Jadi Abu Hanifah, ini tidak masalah fakir, saya tidak bisa. Maksudnya tidak masalah halal haram, tapi saya punya saran. Nggak bunyi kita hajut. Tenang, hajut. Ini rokaat ya, 10 berapa rokaat kita hajut. Lagi rokaat, eleng, masih tidak kondi.
isuke kodho Sulaiman piye mpun eling. Ya aku wis ngerti. Kalau anda tahajud pasti setan kepengin nggodho kowe nek eling pangeran. Dielingno donyamu. Lah dekne terjebak akhire ngelingno donyamu. Akhire donyane kecek. Dadi setane kakalan nggo dekne nggodho calon nggodho wong salat ben ra eling pangeran eling emas. Bareng eling emas saiki kok kasil kajate eling panggonane. Lah jare Sulaiman saya sudah menduga pasti setan menggoda anda dengan mengingatkan emas iku ning. Nah, mediane apa? Kowe bebas salat, ya salat tapi setan digodho. Mulane jare wong pinter-pinter ulama Abu Hanifah, setannya kena diakali. Berarti sing terakali sapa? Mane kena duwe mlali gen budak kok di salat tahajud. Engko ora terus eling, nak jebule njer wis entek. Dadi ora ilang pancen wis. Dadi Abu Hanifah wong kok pintere ngono, setan wae kena. Kok ngerti teorine kan gitu, nak ana wong salat mesti setan iku nggodho. Nggodho ben ra eling pengenan dielingno dunya. Ya laki-laki ngakali itu boleh. Ya khilah jenenge napa? Ya kadal cerita itu. Cerita kedua itu Nabi Sulaiman nate ada satu peristiwa di kampung beliau. Ono bocah radi corosan iki radi terbelakang diperkosa 4 tokoh. Tokoh ora kudu kiai, ora kudu pejabat, pokoknya tokoh. Terus lapor ke Nabi Dawud. Jadi Nabi Dawud itu, Nabi Dawud itu lugon, mulai mending ini. 4 tokoh yang tersangka itu mending ini. Ah paling di apa jenenge di kangkangi asune. Jadi 4 tokoh sepakat kok nak ditakoki. Kan bocah iku kan ya biasa lah antar perempuan kan terindikasi nak cah iku wis ora perawan, wis ilang perawane. Itu kalau antar perempuan kan tahu. Ada kena oh bocah iki kok ilang perawane padahal urung rabi dadi gosip. Yang tersangka itu 4 orang. 4 orang ini bersepakat nanti kalau ditanya Nabi Dawud bilang cah iku sing metengi iku asu. Napa? Asu ya asu kalbun tenan. Karena orang Pat ini meyakinkan Nabi Dawud percaya terus keluar. Nabi Sulaiman tahu. Wah itu kalau saya hakimnya pasti tidak seperti itu. Akhirnya Nabi Sulaiman gawe sidang terus dipanggil satu-satu. Sing metengi cah wedok iku sapa? Asu, Nabi Asu man Sulaiman. Njek jile Nabi Sulaiman. Rupane piye? Abang wes. Wes saiki di singkirno di karantina sing berarti aku di karantina. Dicelokne. Semua tengi sapa asu rupane apa? Ireng slebok. Sampai 4 itu beda-beda. Ya ora ono sing muni ungu mesti dewe. Ora mungkin ora asu kok ungu. Tapi dari 4 itu akhirnya disuman wah berarti bohong tenan. Akhirnya bareng papat didadekno sitok. Kamu tadi bilang apa? Abang, kowe mau bilang apa? Ireng. Kowe mau bilang apa putih? Wah mesti anda ini bohong. Ngasune kok beda? Beda-beda. Oh dirajam akhirnya. Lagi-lagi barokahe ngakak. Jadi integrasi sitok-sitok itu penemune itu Nabi Sulaiman. Polisi kudu bayar royalti ning Nabi Sulaiman. Iku hak intelektuale ning Nabi sinten? Lamlane ning gone Quran ana fahfahamna Sulaiman wa kullan atainau mawail. Nak masalah pinter iku pinter Sulaiman. Mulane wa waritha Sulaiman Daud wa qala ya ayyuhan nasu 'allimna mantiqat thair wa utina min kulli syai. Tapi saat terus saya terus fahfahamna Sulaiman. Tapi kalau masalah kecanggihan hukum luwih gampang pinter Sulaiman. Kita buat senengane wiridan, tapi rapati pinter. Sulaiman pinter tapi rapati. Akhirnya terus ditiru nganti jari lah kowe yo ora pinter ra wiridan. Lah iku salah elek wong yo ora pinter. Ora wiridan ora ana sanate. Ngotong-ngotong wong udah kurang ajar. Gus Pak ora tau wiridan. Aku ora wiridan jek ono pinter. Lah kowe malah ra wiridan. Ora pinter. Bareng wiridan pisan sret sret terus bareng. Nah iki yo semula. Iku ilmune apa? Wa khud bi yadika dikhfan fadrib fihi wala tahmas fa'atas fihi fir'auna fa'atat mongko nekakno sapa ummu Musa bi ing Musa fir'auna ing fir'aun faturob inta mongko den rumat sapa ummu Musa lan Musa inta ana ing sandinge fir'aun. Nah sampean kepen rujuk ning Musa tok ya fataroba mongko karumat sapa Musa inta ana ing sandinge apa fir'aun. Wis pokoke sami mawon.
Kama kola ta'ala kaya oleh dawuh sapa ta'ala hikayatan halen nyeritakno anu sanjeng Musa fi surati syu'ara ing dalam surat syu'ara dawuh Allah nyeritakno mengane Fir'aun hikayatan krana nyeritakno anu sanjeng kauli Fir'aun nggih fi surati syu'ara Fir'aun ngomentari Musa sebuti alam nurabbika fina walita wa lafita fina min umrika sinin. Ketika Nabi Musa dakwahi Fir'aun, Fir'aun melehno ngeten. Alam nurabbika ana ta orang rumat ingsun ka ing sira, fina ing dalam lingkungan kita, walidan ing dalam wektu cilik. Sa Musa te ngandani aku piye wong cilik tak rumat. Wala bista lan manggon sira fina ing dalam kita. Min umuri kasange pira-pira umur sira kowe manggon ning omahku ning istanaku sini nak ing pirang-pirang taun niku pangeran koyo ngono. Musa iku mestine sampean musuhe Fir'aun. Fir'aun jarene pinter cerdas kebodhon ngrumat calon musuh. Iwak mempermalukan Fir'aun to. Dekne iku gawe kebijakan nyembelih Bani Israel ben radi Musa malah hakikate ngrumat Musa. Iku geblek ta geblek. Jadi pangeran nak mempermalukan Fir'aun itu, Fir'aun itu goblok-goblok ke wong, ngrumat wong, sing sampean dadi musuh. Paham ya, dadi ya ngeri tenan. Mulane bojo iku sudah dadi swarga, paham ya? Nak kowe ora dadi swarga berarti kowe ngrumat wong sing dadi ana kowe mlebu neraka. Mulane kowe nambe bojo sing apik ben dadi ana kowe swarga. Nak nanti dadi ana neraka berarti kowe ngrumat wong sing dadi ana kowe mlebu. Ya kowe dadi wong saleh ben bojo nglayani wong sing dadekno mlebu swarga. Nek ora berarti bojo nglayani wong sing dadekno mlebu neraka. Mane pasangan suami istri kudu padha-padha pasangan apa swarga. Iso ganteng bareng mbek ayu utawa ganteng mbek elek pokoke selang-seling. Sementing pasangan apa? Itu kan masyhur. Nabi nate ngrawek nekano cah lanang elek mbek entuk cah wedok ayu. Tapi Nabi ngendikane cah iki pasangan swarga, pas mangan tak kok. Mas kowe kok roh? Kowe roh kene apa Nabi darani kita pasangan swarga? Gak roh, Dik. Mergo mas kene roh aku lem syukur ra karuan. Iku dadekno kowe ahli swarga. Aku ora sampean ngempet sabar. Ngempet sabar ya dadekno swarga. Jadi oleh kombinasi syukur mek napa? Sabar. Tapi nak podo sabare ra roh. Sale semanang elek sing wedok elek. Terus podo sabare. Iku kuwate mbok. Ra roh anu, ra ono hadise ini. Dadi pasangan surgawi iku iso ganteng mbek ayu utawa ganteng ambek elek utawa elek ambek wis pokoke ngono asu iso. Wis praktekno dhewe lah sembo kono pokoke. Walam ma balagolan semangsa itu mung kosa Nabi Musa asyuddah ing umur kuwate Nabi Musa. Wawal itu umur asyid itu salah sunah sanatan. Iku umur 30 tahun awal salah sun total. Jadi umur yang dianggap kuat, fisiknya kuat, uteknya kuat, prima. Iku 30 tahun utawa 30 tahun. Kuat loh nggih. Tapi kalau kearifan mungkin dimulai 40 tahun. Tapi kalau kuat kelimake puncak pas kuat-kuatnya itu cara 30 tahun utawi 30 tahun. Wastawa lan wis stabil sapa Nabi Musa. Istiwa mana stabil? Ebal aku tegese tumekono Nabi Musa arba'ina ing 40 apane sanatan, apane taune. Ketika Musa sudah kuat dan sudah stabil pikirannya, perilakunya yaitu sudah umur 40 tahun, ataina hukma wa ilmu. Ataina moko paring ingsun dhewe Musa tak paringi hukman ing pinter gawe keputusan hukum. Hikmatan tegese hikmah wa ilman lan ilmu. Maknane ilman iku fikhan tegese kepinteran fidini dalam agama. Jadi ciri utama Nabi ya alim fikih. Mulane ciri utama ulama ya alim fikih, aja kok iso wiridan tok tapi ora roh hukum halal haram. Jadi ciri utama warasatul anbiya kudu wa ilman e fikhan fiddin. Dia juga cakap dalam hukum napa fikih. Qabla ayyab atha atau qabla ayyub atha. Sedurunge ento diutus sapa Musa, diutus nabian Khalid dadi nabi. Jadi Nabi Musa niku diparingi alim, sedurunge dadi nabi ya wis alim, wis pinter. Wakadali kalan koyok mengkene eka majesina koyok oleh males ingsun hu ing ikilah Nabi Musa natsi males ingsun al muhsini nak ing biro prowong sing lakoni apik di anfusi maring awak dhewe ini al muhsini. Jadi kue nak lakoni sholat berarti ngapi i awakmu dhewe mergo dengan sholat berarti kue ndadekno awakmu layak mlebu napa swarga. Kue sayang bojo yo ngapi i awakmu dhewe baru kaya mbok sayang kono akhire sayang. Jadi sebetulnya kabeh amal apik iku mesti balik ning awake napa piyambak. Man amila sholihan fali nafsi napa wa man asa'a napa fali wa lam yubata kullu nafsi.
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyi adada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyi adada kalimati.